Ayo diuri-uri. bibir sampur tansah godho tumapake ing padha ndara wirama pancen dasar wasis angati busana amin buwi luring budaya.
hati-hati ger.
sekas nyanto sani Satya Buddha pangegesing ngorangkara awas yo oh Ponaka kong atomake
apa lingga prangat tanding lan urpisma karya mukti wong bagus bonek kakung pamit lastra awas yo katon lembehane maraga simpir ledang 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 ler gadang nyambing barang asa senerjine anggur rek mopi naca jamangkelah aduk wilis ayo persiapan yo slompret kampret kepol ngungkong kandang rial katipong imbal ponang loro slendra slompret belok carane ke pangyoklang merai ngikol macan mangap megap megap puncak kanong kalian kiprah wis cocok kanggo nadeyak pranyata gawe gembira slompret kampret kepol ngukong kandang rial katipong imbal ponang loro slendra slompret belok carane panjobang rai awas macan mangap megap megap kalian kiprah wis cocok kanggo nadeyak pranyata gawe gembira ayo yo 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 sing hati-hati ger ing sisih kidul tanah Jawa dumununge ana segara kanyata gedhe omake gulung gumulung ora kedah saben wayah ana jama kanyata wani sembrono weton sono dadi titiyane asurya dewa ora ana tadiki atur sumunar mukanya samake ora kabeh dewa bisa nyaksekake ing sisih kidul tanah Jawa dumununge ana sagara kang nyata gedhe omake gulung gumulung ora kenal saben wayah ana jalma kang nyata wani sembrono weton sono dadi titiyane kasurya dewa ora ana tadiki katon sumunar uga nyemake ora kabeh dewa bisa nyaksekake nyi rara kidul Kanjeng Ratu ing kraton segara kidul nyi rara kidul kang